aja kaget. Ya iki kelakuane bojomu. Kelakuane bojoku. Dadi ngono wong wedok ning omah kok meteng ora karo roh mantak. Hei! Kok iki rasa ngono? Kabeh iki mau kelaku anu. Ora kok aku. Konsen. Ditumpaki jaran. Wong meteng kok ditumpaki jaran apa ya ora mesake apa
kuwi. Jarane sik to lagi wong meteng. Ha. Iya. Jarane sik. Terus numpaki wong meteng. Lho, kok jae. Nang wong meteng ditumpaki jarane iku nek yo mesake. Numpaki sik. Aja. Numpaki wong meteng. Jaran. Lho, kok jae. Jarane dibelehae piye? Ngene lho, iki marah ana jaran. Lah, terus ana wong meteng. Ha. Lah, sing numpaki sapa? Lho, kok. Jaran iki mang ditumpaki wong meteng. Lah, lah, wong meteng iku mang ditumpaki jaran. Lho, wis bener e. Jaran iku mang ditumpaki wong meteng. Ha. Bareng ngono ana swara jaran. Nah, loro. Tekrak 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 tekrak. Jebulane ana wong lanang loro. Loro. Lah, wong lanang loro mang terus nyekel wong meteng mang. Lah, gue rek. Rek endi? Aku nginceng karo kakang. Weruh aku. Rau. Rau apa? Wong wedok sing meteng mang digueret. Gueret. Nang kono. Endi? Kono lho. Iki pawonku kono. Kene iki cekak kono. Iki pawonku. Iki pawon. Ning alas. Yo ning alas. Terus wetenge dibredek. Waduh. Weteng dibredek. Ususe dibuwetak. Waduh. Loro iku. Tintile dienggo dolanan. Aduh. Weruh rempel kene. Rempelane dikerubak. Coba bentuk. Oh, aduh diapakno kowe iku? Lho aku ngrasake lara, ora dibedhel ku ora lara piye? Lho, ureng ah, ayo dibedhel. Lho. Wis sapa sing mau bedhel? Kowe. Lho kok iso mau bedhel apa? Iki dikek jero, kok dadi nggo praktek. Eh, masa aku mbok abun mati. Lah kowe yo lara dibetot yo. Betot. Lah, bareng ngono aku rung duwe pikiran nyelametno wong wedok kowe. Lah yo. Wong wedok iki mau piye terus? Mati. Masa ame mbok cari-cari e. Ndak jupukno. Kang. Kok senengane. Dene gak tau mangan iwak. Lah sing aku ora dilani iwak mbok kono mangan iwak. Lah iku lho iwake wong. Mah. Inu senengane kok. Lah ngene lho. Kok sing ngene. Bareng bocah iki mang dibethot arep dipateni. Aku lagi mikir. Yo. Bocah kuwi tak slametno. Terus tak tutuk watu. Dor. Dore keri. Keri nang ndi? Wis. Dor. Ngono. Lah iku mau wonge. Lho wonge. Wonge mbok mati mbok urip sing wigati. Anake wong wedok loro emang terus tak jipuk. Oh, ngono. Ya. Dadi ora demenane bojoku. Ora. Walah bojoku bari ketan. Wis. Anak demenane aku. Lho, ada. Nek kuyu ngono. Lah iki. Karepku yo. Bocah iki tak kon ngopeni kowe siji aku siji. Aku. Iya. Kok kon ngopeni? Ayo yo yo gelem. Kenop dinggo pancingan. Nah. Walah ya. Sopo ngerti nek wis duwe pancingan ngene iso nular kowe dhanek. Ngono yo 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 Kang. Dilalah lanang kabeh kok. Sepurane yo Kang aku mau ngamuk yo. Wah, mulane didelok sik. Iya yo, langgane bojoku aku. Apian kok diamuk. Iya. Capian ngedono yo, Mbak. Lah. Iki nek ngenteni 20 tahun. Iya. Kesuwen. Kok dulurku wedok serak merantone. Engko sing disunatno wis entuk bojo. Ya. Iki dadi dusi banyu bendal gedhi. Banyu apa? Banyu gege. Banyu godang garam. Gege kuwi jarene gendang gedhi. Asa aku tak banyu keke godang garam. Iya. Iki tak dusane nang. Cepaki kae wis. Eh, sik ah. Apa? Aku butuh sing anggur. Eh, lah aku terus nelokku piye iki yo ngono ae. Wah, lah dusi yo le. Hah? Kae jeneng sik ah. Lah terus nelokku piye nek anakku jeneng? Anakku iki tak kei jeneng mergo mang numpak jarat, jaran kuwi kuda. Kuda. Rasa sakake anakku tak kei jeneng Kudo Kasihan. Anakku piye nanya lo? Wah, jadi ya kudu kei jeneng iku. Iya. Nek gone aja dikei jeneng Kudo Kasihan. Perkara Kudo kuwi jaran, Kasihan iki perkara jek disake.
Podho karo iki? Iya piye kae. Aku yo sakake. Iya. Yo ngantek welas-welas. Yo perkara digeret jalan. Iya. Tak jenakno ndarji. Ora podho. Eh? Podho. Gandeng jenenge apa? Ndarji ku sing ngoni jaran. Kasihan. Yo nek wong padha-padha wong iki dulure, nek iki kudu kasihan. Iki yo kudu welasan. Gandeng-gandeng iki sono gedhe. Ndarji. Ape tak iya. Aku yo melu. Lah aku ngedusi apa? Ngedusi. Takono bojo.
Iki mang banyu apa sing dienggo ngedusi? Banyu iki ndek iki terinspirasi karo banci alun-alun Tanyu mang. Ku mau banyu era. Pesta undang bapak. Eh, itu mau ngedusi piye? Nek mau banyu nek pojokan ge mau. Ember rupane biru. Iya. Mati tenan sing dienggo adus banci. Tanyu mang Vera. Iya toh Pak, lu tak undang kok maksud aku salah. Ora salah, iki wong lanang. Sisa-sisa. Kadilat blidoh tenan iki kok. Wong lanang iki sing tegi ya, Cung. Ya apa aku kurang tegas, Re. Yo ora. Sing tegas. Ya aku kok malah kesetru. Eh, carane? Piye, Pak? Gri. Wes opo Vera iki lalen. Serakin. Sampai iki. Kuwi pacare Mas iki. Dare tangane podo lanange lah, Dik. Sikile dajono, sikile diajono. Heh, blek iki. Tangane mengkerik sikile sing gri. Tangane mengkerik. Rodo sing kek. Terus. Sampai bergairah kok Pak Vera. Jangan gitu Vera. Ditampo ya. Diopeni kaya anakmu dhewe. Mbok menawa wis garis pepetene Gusti akan kekaryo jagat. Aku entuk anak piye model piye tetep tak tompo. Kang Mbok, ayo numpak prau layar Kang. Iso metu taman nih. Napa ya? Tak tompo kowe ning iki lho, anakku. Kowe iya iki. Budho kasihan. Gagah gendhing dhuwur, simbar dodo. Wanteng, ganteng. Lah iya. Aku ya kepengin diundang karo ponakanku. Kae Pak Di. Ya. Ora ketang kepiye wong kae kuku do kelasan ki abimu ya sing rukun. Sing rukun. Kok jagongan karo adimu kudu welasan karo Pak Dimu Sendor. Pak Di. Ayo kana. Ora mungkin nek iki kok. Ya, tetok dulu mlakune gagah ngene. Tajil! Tutup popia tetek tanak toto! Kede! Tutup tanak! Tui! Tutup tia! Tau-tau! Tia! Tau-tau! Tau! Goro kowe. Nyam
ambal. Lah kowe mang kon ngengeh to. Banyu sithik arep ape bonggo ngedus iku. Kutang lho, kena kucing, kucing mana indah jadi kucing ora apa. Lah iki ilate malah urung kena banyu. Eh, dilak-dilakne nek menawa iki rumah. Dilak le. Yo, yo. Maksudnya ini gelut, ojo tukaran.
aja penyet pentile kok. Juak pas. Surake kabeh kawula ana ing kraton Mesir Surak isine ora-ora sesuk tabuh wulu dianake adon-adon tangi marang sapa kang unggul juriti undu-unduane putri Suryo Putri Suryawati cukup. Ajang gugu. Ora gugu piye to? Ketopraknya meh dibari jam piro? Jam 3. Lah pertandingannya jam piro, Mang? Jam 8 sesuk. Lah opo? Ketoprak bar jam 3 kok perang jam 8 ameh dadi wong pintu. Ketoprak ora nalar. Woro-woro, engko dilungkas dianakno sayembara ngono iku lha gek gugu aku. Woro-woro, sesuk jam 8 esuk papake. Ta ide coba e. Ditane. Oh, sikilane. Ceritane. Ya yo. Oh, ceritane iki wis jam 8. Wis jam 8. Lah iki mang 20 taun wis tak dadekno gedhe. Kan mbok kae banyu, banyu yang mbok buat di gua. Engko dinane lah dikeki banyu ben cepet gedhe. Nah, ya wis. Woro-woro untuk wong wedok. Iya. Ayo le. Dijarana. Ketoke pinter ning bodho. Lho kok iso? Nek manut dalane kesuwen nyebral sawah iki. Tunggal kemawon dereng wonten ilmu. Ben kaya mangono. Monggo Kangas monggo aku. Ya. Monggo dereng aku. Bupati saking pundi? Swilonata. Swilonata. Nyap kidul godhon iku. Senengku napak watu. Sinten wau? Rono Seto. Rono Seto Bupati Swilonata. Nggih. Megatosipun kebon sayembara. Pun ngertos unduh-unduhane pun sayembara tanding. Lereng. Menawi dhewe sing menang. Ya unduh-unduhane ke matuk
Tuk Langis Tunggal. Barat Ketiko. Barat Ketiko ini bukan Ketiko loh, ini ada kalau hutan loh ini. Barat Ketiko itu jeneng. Jeneng, oke. Oke, Bupati. Bupati Anyar-Anyaran. Bupati Soko Kabupaten Lebur Kongres. Bupati Anyar-Anyaran, Bupati Dadi-Dadi Dewi, Laran-Laran Dewi. Kesel Laran-Laran Dewi. Dikatasipun. Pupu saya baru. Kanten. Apa jenengan? Diwanuke. Wah, gua antar ini dawan nama angkat tadi. Gua antar ini mesti ngomong. Aku Kronopati. Menjadi awan nanti cung. Urusan. Urusan. Wah. Klono. Klonopati. Klonopati. Nggih Bupati. Bener, ora keliru. Kanten. Wonten ing Mesir sorangan, diwontenaken saya bertanding nanging boten dipun keparangaken wonten Raja Pati. Kaya ngono. Undhudhuane Suryawati. Dados pundi kan Mas? Wis kadung mumpu sayembara kudu dilebur. Oh, lha ngaten monggo enggal-enggal kawiwitan. Pilih kula wani dumateng panjenengan. Perkara iki ora ana sing dilebut. Mergo sliramu lan kakang tunggal karep kepengin boyongi Suryawati. Inggih, monggo dipun buktekake. Panjenengan napa kula nyenggul. Pati sapa? Ya mboten. Teng aja nyeluk aku, Pak. Lah aku iki lah bapakmu. Oh. Nggih, ratuku. Ya kok aku ratuku, ratu tok ngono. Oh, ngaten. Kula niki badhe nglebeti sayembara ratu tok. Ratu Gustiku. Ratu Gustiku kula ajeng nglebeti sayembara. Nah, nggih. Tenan. Saestu. Coba to sawang kalau gagah-gagah kabeh. Iki wis tuwa. Oh, gajah-gajah kabeh nika. Gajah-gajah. Iki sing unggul. Kang Mas kulo. Kadang kulo iki. Oh, gagah tak kira gajah-gajah. Nek pancen iki bakal sambara, wis mikir sik. Nggih. Mboten kula lho, Pak. Wis apa? Anakku. Lah sing anu anakku kok sing omong kowe. Pendaftaran. Kula nak mung mendaftarkan. Oh, ngono. Sepikir sik nek daftar. Ketik kowe. Dur. Kowe iki lho. Kowe ngaleh. Hei. Kowe. Aku tadi. Ga
Karep apa? Karep aku. Duh. Lha kok malah takok aku? Lha kok kok ngajarine aku? Duh. Lha kok apa ning kono ning bukon maji iku? Bocah sing ngajak kowe iki lho sapa? Lha kok mang gak ning kene? Heeh. Terus kowe muni piye? Heeh. Karep apa, Bos? Iki ki panggonanku. Ya toh, ya rendak iki. Lah wetone kono takon rene nyedak dadi bisa omongan. Lah iya, ame mbok kono apa kowe apa? Lah. Lah kowe ratu lho. Lho, aku iki kawula lho. Lah iya ngerti aku. Lah aku ya ora kok. Heeh. Lah kowe tokone papan kene ngopo? Lah kowe takon aku lho apa? Lah. Ora ngerti toh? Lho, ora bogep aku PC piye? Yo roket mangkene kene omong-omongan karo kono barang karo. Lah iya kowe rene iki lho mau ngarep apa? Ngono lho. Mbok kon kowe ngono. Lah aku dak ape-ape ning kene. Terus piye kene, Mang? Ha, ning kene terus piye kowe? Mbok karo apa? Kok nak rene apa? Hei. Iki ndang. Ngene lho, Cung. Iya, Le. Dul. Apa, Drok? Nyong. Apa tuh? Iki mono kratonku Mesir sorangan. Iki lagi nganakake adon-adon tanding. Lah kowe rene iki arep ngopo? Ya arep adon-adon. Lho kowe iki? Lho, aja kowe meneng santai santai. Boles, boles. Tenan. Iya. Bakal melu. Sing ngerti kono apa? Nah. Lho. Ya Zak, kayak iki metu tangan. Lanang. Pendelem nek gedhi. Aduh. Tanah, tanah. Melu adon-adon tanding undu-unduane Suryawati. Endi wong? Sik, lha kuwi atuh mbok tumuk-tumuk iki. Lho, kowe wong ora? Wong. Lah berarti wong nek didepek kan kena. Lah nek kowe setan kan gak kena. Iya. Lah ngono lho. Aku ratu ora diaji bli. Ratu siples wong ratu ngadep ning kene ora linggah. Lho, kudune. Lu linggah. Nek ratu ku lho, Dul. Linggi. Durung mesti. Iya, iya. Lah kowe ngadep. Ya ngadep terus aku lho ya. Ket mang aku ngadep. Kudune ketemu ratu yo ndol. Dodok. Engko nek diliwati wong piye? Aku tau ndedok ngene diliwati wong. Sapa nang sing mlepok nek kene? Wong iki ajeng mlebeti sayembara. Kowe wis ngerti sing jenenge Surya. Kowe ngerti sing jenenge Suryawati putraku. Nek kula ora iku ora katakok kowe lah, Dik. Tak ngerteni. Tak dudukke. Ora butuh. Yo jane mlebeti sayembara undhuh-undhuhane Suryawati. Yo jagone ngono iki lho. Di lah iya naik wak lah ngeri si wedok iya kutak masuk iya Suryawati naik iya suruh kontoh gua tos Suryawati rapopo kontoh niku leh saya ngapo niku kue apa sopo anak kulo anak kulo niku saya ngajak lo nanti sayang boro naik ngano aku baru takon karo anakmu gue semingkir lo jauh naik ratanggut ikon ngalah aku dan awas gue ratas telo tv hei Benar. Lewi ngancam aku. Lah salah aku mbok kono. Lah kok arep mbok stelo TV ora? Lah iya, kowe anggen omah ora tak stelo TV. Kowe iki duwe TV? Gak. Lah iya. Lah mulane gak nyetel. Eh, Gus. Yen jagel lah kowe kita jalan. Jenengmu sapa, Bu? Rokim Sanjaya. Eh, Rokim Sanjaya. Lah kok Rokim? Sapa makmu mau? Darji. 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 Darji ketak. Kon Darji to, Pak? Darci Suvera Banci Tayu. Iya aku takon tenan. Nggih, suwun. Kula pun kudu welasan. Kudu welasan. Ya ampun sinuwun bagus e ya ampun. Dek, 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 dek. Trengose, dek. Hi, hi, trengose. Trengose ya. Kaya gadot melon. Gadot kacang. Lah ya ketiban melon. Tenang, kowe arep mbore sayembara. Leres sinuwun. Tenang, wis mung pikir. Sampun kula pikir. Lho pawakane kaya ngono kok bareng mbore sayembara. Coba to sawange lho gagah pitekso. Nadam menika gagah ning kula mboten wedi are. Wis ditakoki? Alah gah, kula. Aku ora roh gila kok kula. Tenang, jono semir sik. Jadi kae. Eh, maksudnya kok malah gandeng-gandengan? Anakku lho. Iya, sing leboni saya mboro kowe apa anakmu? Anak. Ya kok semikir? Kono! Kok mat? Wes? Gus? Aku pengen takon. Nuwun njenengan. Jenengmu sapa?
Kula pun kudu kasihan. Kudu kasihan. Tenan leres. Kowe kepengin ngebori sayembara? Leres. Apa wis mbok pikir? Sampun. Untung lan rugine kowe ngleboni sayembara tanding. Nggih. Yen mengkono pokek balungmu kula ingkang tanggel jawab. Ana beset kulitmu? Kula tanggel jawab. Yen ngono coba. Padhep lho aku. Lha apa? Sing tak takoni sapa? Anakku lho. Ya yo sing jawab kowe. Ojo. Ya, Pengen niku nek kaya laserin. Males ra opo. Ya sene, maju. Lah, kok nek bento ya ora. Menang. Lu aku ora watak ratu bu arane bento. Ora ora. Lu kok ora paling ya kowe bileng dase kok. Ojo bileng dase. Ratu kok. Eh, kok yo ndek aman yo, Dik. Kok yo ndek aman. Aku pas dadi mbah kaji mbok amuk iku lho. Wes, menang, menang. Gus, sopo dadi ae? Tutup papi ya. Tutup papi ya. Aku iki takon jenengmu. Jenengmu iki lho sapa? Tutup papi ya, tak tutuk. Teo Tio. Lah kok takon aku ki ratu kok. Teo, Teo tutup papi ya. Hei. Dene aku ki ra mudeng. Nggih. Nggih kok takoni jenenge sapa? Segendah. Ngaten. Lho, nggih. Gus Jambari. Piye jenengmu sapa, Gus? Tutup papi ya. Eh, bakul pia-pia. Toto iya? Toto? Pate. Tate, tato iya. Tia tuto papia, tato tia-tia. Kakek aneh. Titu. Pate bu, antok-antok no. Tadang, tadang. Saya butuh di kadang kue sopo. Wau mula kulani kura aja ngomong leh. Pak, sinuwun doro pate. Kula tak jadi penterjemah. Mergo anak kula menika wonten kekurangane dalabasta. Oh, cara. Nggih. Jaran tito papia. Iya, ya. Nggih. Diarap, diarap. Oh ya, iso terjemahan aku lah bingung. Apa ping dhelek konangan. Ayo. Ya, ya. Sapa ngerti kok dasem dikeplak. Piye? Tate topo. Pak De, Patih kok goblok. Loh, Patih ini boleh digoblok. Iki wes. Iya, dengan tutup papia otak dan tia-tia. Nah iya, ke bak Kolombia. Ya topo otak dia. Iki wes orang goblok, kalau wes ngetes kok. Otak dia. Iya, iya. Orang gendok. Orang gendok. Dia topo. Goblok, gendok. Sengenen iki. Kudo kasihan. Ya, kudo kasihan. Gede. Ganti ilah. Oh, ilah tak ketekuk aja. Ilah tak buatan ketekuk. Kudo papiate, tibong, tateng bobo. Wabila tobit balik daya. Ketekuk terus. Ini kudo kasihan. Kudo kasihan. Tutup papia tete. Tutup kasihan Rene. Tepui tante bobo. Kutu kasihan Rene, jangan dibobok, kuno. Lebuan ini saya buara. Cukup. Gak ujung. Tua tio ah. Lalu kolah. Wes, ngambilin topik balik daya. Menang. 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 Tie. Menang apa? Sopo sing ngomong idoni? Kula arek gawe adoh-adoh niku ampun ngoten. Lho, sing ngomong kae. Lah itu piye? Lho kok sapa sing ngomong idoni? Lah kok nek sinuwun
ngomong didoni. Lho nek aku sing ngomong kok ora wani ngidoni. Lho kae doni kok sing ngomong iku lho. Mora ora dibayar kok. Ngomong kabeh kok. Ya doni-donan dhewe-dhewe yo. Eh, apa kabar? Tak apa? Apa? Acen pidato. Assalamualaikum. Cukup. Saiki adoran kena diwiwiti. Sopo kang mulai yudho, Bang? Ini gue do kasihan. Do kelasan. Ayo, kami intan. Gusti putri. Oh iya. Tua tadi.
Pulau Culi. Tadi. Pulau Tampi. Yo yo mergo sing menang kowe yo. Tae. Jengking. Tae. Nanging. Nanging. Kudo papia. Kudo kasihan. Titi. Isin. Titi. Titi. Peti. Tuti tuti. Susu gede. Tuti tuti. Mesti putri. Tite. Isin. Tutu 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 papi atai tutu tutu keluare merko kudu kasihan gak iso tutu jalmo isin tuti tuti tak tete o dede Gusti putri tak kekno dede praktek ngono ya dede tutu cocok dede yo tutu iso omong. Kudu bakpia tua. Kudu bakpia speaker. Kudu speaker. Tua ya speaker. Tua. Ora. Loh, Pak Em Sanusi le. Loh. Sanusi le. Ngamuk lho. Emosi. Emosi. Kok Sanusi ya? Sama nang ora. Loh, ketoprak kono emang meneng. Iki tak sing gak iso omong aku dune kok mbok kon gak iso omong. Lah aku kira tuh kok kon meneng. Iya, ama de. Sing duwe iki aku. Ama de. Lah sing duwe aku kok kon meneng. Iki lho cahe sing duwe. Lho ora apa-apa. Iya, Dik. Ampleng. Wah, kamu kalau tata tidu, tata tidu. Ya, kudu nengono kue mau rak kue ngomong karo bapak lu wedis. Tata tua tude lo, tutup papia toto. Gimana lah? Anakku, bukan anak aku. Tata tude, joramu jengah. Tutup papia toto, tutup toto. Ya iya. Aku kamu tude. Kudu papia iki mau. Wong kuwi bebungahmu. Sing menang jurit iki mau kowe. Lho kok malah mbok wenehno kudu welasan. Piye? Kudune kuwi ra ora ngono. Ngomong dhisik karo bapak. Pak iki tak wenehno sapa? Oh, yo yo. Tutup papia yo. Yo dedek. Bagus. Kula nggih mboten mangertosi sinuwun. Lah perkara lagak ngono kuwi apa? Oh, mbok menawi mboten purun lagak kula kados banji. Apa-apa ngene wae. Sakniki kula tak mboten dados banji. Budine. Pripun? Kula tak dados wong lanang. Lanang pripun? Nggih kados lanang sejati. Sejati. Ning asline. Nggih, banji. Mergo lakone janukane rokin dadi banji. Mergo putraku kae ra isih perawan, mbok menawa isin. Ya to. Sabar, sabar. Golek nyang taman gadi manuk. Dino-dino terus.